masyarakat ini. Mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya, mengucapkan langsung do geger sing berhubung barang. Kan sing geblak kok piye jane iki. Iso oh Mas Teng ini lho. Sing ngajeng iki lagi ndodok sekedhik. Nah, sing wingking ini timbang susah sesuk nanggap dhewe-dhewe piye. Coba. mengucapkan selamat malam Sugeng Dalu kagem warga yang bergas yang ada di Semarang. Mengucapkan terima kasih banyak buat Bapak Bupati, Bapak Pangesti, Bapak Kades, Pak Heri Nugroho, Pak Nugroho, Pak dan lain-lain jajaran yang lain-lain juga. Pokoknya terima kasih Bapak Pak Dewan, enggak. Sampai yang mirsani Pak Bupati itu pawakane cara wayangno kaya Kresna. Tidak banyak bicara tapi bukti realitanya yang selalu dinyatakan. Ini Pak Bupati. Dan kalau Pak Kades ini kaya dene Gatotkaca. Antasena, Antasena. Wah tenang. Gede dhuwur, ora kakek ngomong ngro sok ngono. Nggih. Terus Sampeyan deloken to. Gak wedi karo Pak Kades go wedi iki. tidak. Kowe iki ora kaya kowe iki jane penyanyi kondang kok gatelen to kowe. Enggak, iki mau aku rada jijik-jijik ngono lho. Kenapa? Masa aku lagi teka dirubung coro ning ngono mau. Tak omongi. Tak omongi pancen Mbah Lurah iki ternak coro lewat. Mbah Lurah ternak coro yo ngopo? Oh, ngapun, Mbak. Aku mau teko kene wis moodku sudah baik. Terus marung ngono apa coronya itu tadi dihilangkan sama siapa? Coro itu jangan kamu mandang sebelah mata walaupun hewan itu kadang-kadang kamu jijik. Lah kok lek pipis kan yo glodok kabeh kulite. Coro kene nurut co karo ru. Nah, piye koyo ben tasmu ben jajal umule ngono. Ono coro. Kok kok coro dadak mbok golek aksara lho. Apa to bleset. Ini memang spesial, Nduk. Wingi katane sama karo aku yo sangat karo dalang yo nyausi dadi siji. Oh iya. Kok dereng tepang kalian Mas Dalang. Dalang iki biasane asmane kan duke ning gone awet iki. Kayo. Dalang iki. apa kuwi? Apa namanya kapan? Dudu kuwi kae lho, kae tulisane gedene ora umum kok ya. Kalau I Antasena budrek. Kuwi lakone paring pitepangan Mbak Niken, kula dalang saking mriki nggih mawon lokalan mriki. Namipun Endi Wahyu Nugroho ngaten Mbak Niken. Oh, nggih panggilane Mas. Mas Endi saged, Mas Nugroho nggih saged. Oh, nggih. Sakmenika yuswane pinten? Yuswanipun kula niku tasih enem. Undang-undi nek kalih panjenengan undang-undi kula niku. Lah kok padak-padake ben payu kok. Ora tenan aku ki sih. Aja percaya iki ngono dalang iki wis sepuh wong nyatane ngalor kidul yo gawak galane bantal. Iki rasane kok undang. Kok ben kok kaya le lungguh ki nggo sewengi kok. Nyata Mbak Niken. Nggih. Enggak ada. Ayo. Ayo. Sampeyan ngaturke apa? Nggih ngaturke anu panjurung donga kagem sumrambah warga ageng wonten ing dusun kerajaan Bergas Kidul mriki Mbak Niken. Mugi-mugi sehat selamat wilugi sedayanipun. Amin. Tansah pinaringan rukun. Amin. Lestari. Amin. Tansah pinaringan Gemaripan Loh Jinawi. Amin. Bergas ki hebate kaya Liget lho. Sing nontone didumi es teh lho. Ora yo. Aku wong bakul kok. Oh, bakul lho. Tak kira didumi Iso didumi. ngaturke tetembangan kagem khususan Pak Bupati. Nggih. Lagune yang anu Dok, sing rada kepenak coba Mas. Kat. Ayo coba. Apa Dok? Langsung. Oh iya. Langsung menika langsung. Apa ya? Loh, yang kamu persiapkan apa? Ngono lho. Nggih. Nika wonten anu, panyuwunan saking Pak Kades bokong semok. Wah,
Oh, pripun tuh Pak Kades milenial Pak Kades coba ngajake orkestre. Halo, nek Pak Kaputan menika sementara lungsuh dipinahkan ngomong bokong wis tipis lho. Halo, Lagu kok iso dinyang. Coba deh, coba sampai nyanyikan dulu coba. Nggih. Kamu bos? Apa pokok semok? Iya lo. Lah ndak anu lho, ndak gatok lho iki jek yang ini masuk langsung pokok semok. Ora wong iki pamudutan. Nggih pamudutan Iki kok nek mbok tunda, Pak Lurah mesti blok bokonge bulurah. Wow. Iki mergo ngene iki yo bendang itu bokong semok e. Masih saling. Apa teh? Magadi. Itu Kowe tak botas nang lho, Bro. Ora ganggu konsentrasine. Apa kali-kali ibu sing enggak double hijab. Ayo kok sidang kok direngse ngono. Dikeki rada panase, bocek ku lagi dijak solawat. Modele bocah iki nek kakek pil cengoh. Cing. Cek Mas. Sing karo apa, Dik? Titik kumpul ahli swarga model ahli swarga. Tetapi baju tulisannya reno-reno bae. Itu ahli swarga. Iya mau ane wong sing jagane. Pokok semok. Ada anak kendangane ngono apa-apa ngono to Mas. Nah, diatur. Mas, iki penyanyi kelasnya wis luar negeri luar angkasa. Oh, kendangi kene ngiri lo malah ndelok. Wah, iya. kudu ditanggapi, Bos. Mega, ayo balik lo DP nih. Ayo, coba. Pokok semok, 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 pokok semok. Mambok semok, semok, semok. Sanggul, sanggul, sanggul yang manggut cocok. Stop. Umi iki lak wis ngomong to. Duk, yang nembang kuwi disesuaikan dengan karakternya dan gerakan tubuh. Ayo vokal karo gerak. Mas Lutut coba. Ayo. Mas Lutut. Yo. Yo Pak Bro. Nih, delon umur iki delon. Sampai lek nembang bokong sing Kowe lah. kowe ngene. Wis bokong sing iki ya bokonge gitu ngene. Nah, bokong semok, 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 bokong semok, semok, semok. Ya kuwi kecepatan wong dari sama menikmati. Coba, tapi kamu tuh walaupun lagunya cepet tapi goyangmu pelan. Oke? Bener karpet. Tapi sampe mau ngene. Kurang ngedik ya lo. Nah. Aduh ngawang, harus swarga, harus swarga. Udah moto ora itu nyawan. Lah iki tulisane kadung titik umur ahli swarga. Lah iki nyawangane neraka. Dia ini panitia kok usuk bukan disik soalnya. Oh no. Ayo coba. Nah, Oke. sip. Pokok semok, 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 pokok semok. Ini sanggul, sanggul, sanggul yang manggut cocok. Oke, aku penonton yang kalau terima, penonton kalau terima. Sing ra terima kalau kita. Kenapa? Nah, kono Itu apa? pengen nang ini, Pak beli sini yang dulu di zoom. Ini ke HP rokok banter. Lo bene dia membayangkan. Zoom. Sani dia ini apa? Delok percontohan sapi tank gitu. Sapi teh. Siapa sapi teh? Malu. Aku nek kowe ku, Mbak. Ngono ku lho. Sapi teh. Jajal nek kedul jo nemen-nemen yo, Pak. Lele marahin mau ngono kok. Oke, siap. Yo. Siap. Oke. Langsung. Siap. Siap.
Hari-hari